cita-citane sampean iki pengen dadi apa, Pak? Iki lho sapa-sapa kok mbok tekoni cita-cita to? Apa arep dadi sensus apa piye kuwi? Bene to, Mas. Wong cita-cita ki yo penting kok. Apa, Pak, cita-citane sampean? Cita-citaku iki pengen dadi penyiar radio itu le. Wah, tentara kampung, Mbak. Sip. Pak Mintul, penyiar radio. Dasar, Pak. Kita dadi penyiar. Saya ya. Ya, masih setia menemani sedulur semua di gelombang 102,3 Kamuril FM. Berikut akan kami sajikan satu buah lagu dari Justin Bieber. Selamat mendengarkan. Ya,